Hut. Lindo aku ngono. Ini kucu cewek banyak. Ketang ora kok motor. Tapi kembangnya ya. Iku coba lho. Nang njero rasa. Rasa kok aku yang ngenang ini. Padahal aku mumet di dapur. Lindo. Wes ah? Kak. Wis Kak, Dewi cek nih. Kak anteng kok. Iki, sate iki. Motor koper piye motorku. Ini dua Bagus ya. Aku neng kene gak langsung duwe tak. Wes Mas. Sing rasa gaprek punya. Aku kerasa aja. Tak kira aku mumet gas kukus. Kene iki malah yut ngono rasa. Tapi mu kok ape lantik men to, Jo? Kok pecah.